Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino minggu iki aku mlaku-mlaku ning Malang ketemu bolo-bolo lagi pre sekolah bantu bapak ibu mantap. Iki nek jalan direk. Jalan rek kadang. Jenenge sapa sampean? Fajar kula Fajar. Lu rebel, Mas. Hilang, Mas. Aku disepil lagi. Rek kawan. Iki ben dino anu to dodolan to. Iki yo po. Ikan telur. Telurnya berapa? 6.000an. 6.000. Iki. Ikan laut. Ikan laut tongkol, Mas. Bukanya sampai jam piro? Sak telase, Mas. Biasanya telase 6.000an yo. Nggih. Iki apa iki? Kencur. Kencurnya berapa? 6.000. Ya wis. Aku jukur itu. Nggih. Oke, dulur aku teh nyoba mangan. Tolong, dulur. Oh, dulur yo. Nggih. Dulur aku menikmati sarapan kencur karo sego apa iki jenenge Mas? Nasi campur. 12.000 oleh paket kencur karo sego. Oke, dulur mampiro nek dalan. Oh, Mas. Dalan sampean karo Mas apa biasane? Napa? Mas apa sih dodol nang? Mas Travel. Oke ya, dulur. Dolan mampir nang kene.